nyambung kabel kok. Lah ya dibungkus nggo plastik iki kena. Carane kepiye? Jarak ngewangi mah nambah ngrepoti karo Mas aku iki. Lah ning plastik rajo nganggo ya Mas ya. Iki wis kejeglek to. Ah wis. Iki ngene iki. Ah. Terus kresek iku disuwek. Sret jaman biyen iki gur ngene iki. Oh. Gantine isolasi kuwi. Gantine isolasi penting aman ora nyetrum ngono. Ngene kur kon ngewangi kaya ngene malah ngrepoti sing di omah entek-entekane diangkuwi. Wis gek rapekno gek keton men wangun. Pendot. Engko tak anu jeke iki pek urip ora. Lah kene mati. Jare kon ngetok. Mati ki, Kang. Ora urip ki salone iki. Kon ngetok jare ini. Sing dicecangi ra kabel, ketoki plastik iki lho meng rapi. Dari lulusan listrik yo diamang nek jenis ketok ngene ya mati ngopo ndak disambung nek ora ketok-ketok e. Keliru plastike mau. Sing kleru iku kowe padha karo Mbak Bio wis tuwean kabeh. Jarak ngewangi kok malah kur repoti jang. Ora usah dipasang wis men ngono wae. Kok ngiwangi kok